Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Nuwun kula nuwun dumateng para pini sepuh, para pepundhen aji sepuh ingkang kesetuha mestuti dhateng rehing tata krami, para nayakan ning negari satriya kusumaning bangsa ingkang kepareng asta jejeking adil, para alim ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumanding kitabing wahyu ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang mahambek luhuring dharma. Purwa widodo rahayuning atur kanthi ngenepaken raos ngeningaken pancandriya monggo sawetawis kula dherekaken racut budayaning punang hanggo sinawung manungku puja miwah muji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten kenikmatan katiti andika sami para tamu kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan boyong basuki ngunduh temanten. Sholawat saha salam tansah kita pepetri sesarengan babar pisan kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapaatipun wonten donyanipun ngantos dumugi delahanipun sinurung saking sedaning kayun kinukah saking prentuling manah pinuka saking sedaning nala satemah ambabar endahing swasana ingkang prayoga parikedah kula minangka pambiwara ingkang kestu mengko gati nulinjih pepundhen kula ingkang kinabekten Bapak Kasmiran sekalian Ibu Tanem ingkang mapan wonten ing Laladan Kenongo RT sedasa RW sekawan Kedung Putri Paron Ngawi Jawi Wetan Jawi Timur netepi darmaning asepuh boyong basuki ngunduh temanten keng putra pun bagus Budi Cahyono kadhaupaken Roro Ayu Tri Indah Wulandari sarjana akuntansi manajemen katalah magister akuntansi Atmojo Putri boyongan saking Bapak Hadi Sukarjo sekalian Ibu Sinem mijil saking Duren Sawit Jakarta Timur inggih awit sang pangantian sekalian tumuli netepi darmaning satriya ingkang utami
kula badhe ngaturaken para-para ingkang sami hanawung kridu juru pengendali wara panata wara Dedi Tolu makarya sinarengan juru paes pangrengga busana kailabrit Mbak Siti mijil saking jenak banyu biru widodaren Ngawi pun kandhani Netra FG Ngawi Multimedia Channel video syuting PW Production Audio Sound Karawitan Songolaras saha pun Sengguyung Karang Taruna Guyub Rukun RT 13 Dusun Kesongo Desa Kedung Putri mekaten ing wasana para tamu sekeca lenggah sakmedika merdikaning kayun miwah sekeca lenggah ngantos dumugi purnaning gati niwin matur nuwun kunjuk Bapak Kasmiran Ibu Tanem ingkang menggugati kepareng miyat saking palenggahan monggo Bapak Kasmiran Ibu Tanem pinarak lenggah ning madaning sasana rinenggo Mbak Ibut sing kagungan kersa katuran pinarak lenggah menika kawis tinggal pepunden kula ingkang kinabekten Bapak Kasmiran sekalian Ibu Tanem tindakipun diwalik Bapak Kasmiran tengen Ibu Tanem sisih kiring utawi kiwa mekaten nah alon-alon mboten dados menapa nggih gandengan sing kenceng terus tamune ngece mbuyak ngene para tamu kakung putri para bini sepuh para pepundhen ingkang dat minuling budi kula minangka pambiwara kepareng ngaturaken adicara ingkang sepisan katur nuninjih atur pambuka kagem hamurwakani atur pambuka monggo para tamu Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu adik-adik sekalian kula dherekaken maos basmalah sinarengan Bismillahirrahmanirrahim mugi kanthi waosan basmalah upacara resepsi Boyong Basuki ngunduh temanten kalodhangan puniki purwa madya wusana badhe kalaksanan kasembadan lulus niskala tan manggih pambengan sekara-kara Allahumma amin. Salajengipun Putri Dumas Talangpati kru asisten saking keluarga Agung Kailabrit muas saking jenak Banyu Biru Widodaren Ngawi Putri Dumas Talangpati kepareng Puntoto lan Satoto marak sowan ngaturaken punang buku jenar unjukan tirta wening miwah sindur binayang keng hawarna gula klapa mekaten monggo Putri Dumas Talangpati katelah pager bagus pagrayu daya-daya meyat saking sasana katelah panti pambusanan jengkar manjing madaning paningrat agung saperlu ngaturaken punang buku jenar unjukan tirta wening miwah sindur binayang keng hawarna gula kapa kadya angin kang sumilir ngidit manembromo tandure wasumi
ijo sanga laras karawitan ingkang mijil saking kesanga Kedung Putri pimpinanipun Bapak Suwandi pesinden wonten cacah kalih estu ya dereng tepang pokoke kalih ya Mbak iki Sasono pinanci patah sakembaran Putri Domas Talang Pati Pager Bagus Pagrayu lumaksana kanthi jajar jumangkae suku nut sakedheping netra jroning ati jroning nala ngunantika Bapa kasmiran ibu tanem kula ingkang sowan Bapa Domas Manggolo kene putraku ya putuku Swanmu dikapara ngayun ngestuaken dawuh Bapa kasmiran ibu tanem Swan kula ingkang sepisan Bapa Swan kula ingkang sepisan ngaturaken punang buku jenar unjukan tirta wening miwas sindur binayang kang hawarna kula klapa ger putra putriku bocah bagus bocah ayu Manggala Yudha Putri Domas bugut jenar sak pirantine tak tampa kanthi lideng karyaku saiki babar pisan wonten dawuh menapa malih Bapa kasmiran ibu tanem ora lali rampunging buku jenar sak pirantine tak tampa saikine pambedoling kembar mayang dipun pranitisaken ya nggih ngestaken dawuh panjenengan Rama miwah Kanjeng Ibu ana pambedoling kembar mayang welingku siji aja nganti alum godhonge inggih Rama ingkang angka kalih menapa angka loro aja nganti gogrok kembangi mekaten ya bakune aja nganti alum godhonge lan gogroke kene Domas Manggolo yen wis rampung kono murage madal pasilan lumaksana jajar manjing ning madaning wisma pakon ya pangrantuning putra temanten daya-daya bapak kasmiran ibu tanem samapta wonten ing ngandhaping Tarub Agung daleme ingkang pundi Pak oh wingking mriki nggih oh tarupe wingking mriko tak ijo
bini sepuh para pepundhen trah darah Pancasila rampunge ngatur bogo jenar saha pambedhole kembar mayang daya-daya putri Domas Talangpati marak sowan hangandhi putra temanten Bagus Budi Cahyono kinantenan Roro Tri Indah Wulandari sarjana akuntansi manajemen akuntansi katalah magister akuntansi jengkar saking wisma pakuwun ya pangrantuning putra temanten Panyayah Kebu Giru pelok barang manembromo buta Kebu Giru Bapak Ibu tamu undangan menika sampun kawis tinggal temanten sekalian Bagus Budi Cahyono nganti Roro Tri Indah Wulandari sarjana akuntansi magister akuntansi gelare ra umum daya-daya pujangganing pawiwahan yang katalah Bopo Bayan Cokro Miharjo yang utawi Bopo Bayan Cokro Miharjo sama teman-teman saya ngadaping taruh aku monggo Mbah Bayan Cokro Miharjo Mbah Bayan papani tebih wah monitor kene pangapunten kanca-kanca sanga laras kira dawa papane Taruk Agung dalemipun wingking sanesipun saged pinarenggah untuk keluarga dari Jakarta Timur dipersilahkan menempati tempat yang telah disediakan. Sekali lagi keluarga dari Jakarta Timur, keluarga dari Duren Sawit langsung dipersilahkan menempati tempat yang telah disediakan untuk keluarga besar Bapak Hadi Sukarjo, keluarga besar Ibu Suminem. Sekali lagi kami mohon keluarga besar dari Bapak Hadi Sukarjo, keluarga besar Ibu Suminem, keluarga besar Duren Sawit Jakarta Timur dipersilahkan langsung menempati tempat yang telah disediakan. Songo laras kanthi lon-lonan Kebu Giru suwuk. Para tamu kakung putri awit sakralipun panggih mapan wonten ing wisma dalem Bapak Kasmiran Ibu Tanem ingkang papanipun wonten ing wingking rejing utawi wingking panggung ingkang kepareng badhe mranitisaken sakralipun panggih
pepundhen kula Eyang Bayan Cokro Miharjo pangapunten awit menika listrik saking syuting lan saking lighting menika mati pramila monitor nggih mboten ketinggal mangke nggih pangapunten sak wontenipun mekaten pramila para tamu senajan panjenengan lenggah ning madaning sasana resepsi menika tetep kula suwun berkah pangestunipun wonten ning sakralipun panggih Yayah Cantoko ing mangsa Jawa kodoke padha ngorek. Jodoh tetali wongso siji ketemu ning jodoh loro katekan ning kabejan telu tibaning pesti metu manten lan mati jejering urip ra kena hanyelaki bebasan kridaning ati tan bangkit ngasorake purbaning Gusti budidayaning menungso ora bakal kuwowo ngungkuli garise kemoho kawasa kira-kira pujangganing pawiwahan Eyang Bayan Cokro Miharjo meranitesaken sakraipun panggih wonten ing sak ngandhaping tarub kira-kira Eyang Bayan minangka pujangganing pawiwahan matek ajinggir putuku bocah ayu bocah bagus Budi Cahyono lan Tri Indah Wulandari kenepno rasamu ningno pancandriyamu kulup kowe tak kanteni mantra sekti tak sesuwunake purbaning pangeran muga-muga nggene palakrama antuka wahyu judu sing tegese wahyu judu bisa sajiwa marang katresnanmu sak keloron cah bagus cah ayu kira-kira temanten putri kepareng ndodok yayi sawetara sungkemo padanipun kakang kaping katri kaping telu gambare TV sungkem kira-kira temanten kakung ngidak wididadi srananing dauping pun kakang karo siadi kira-kira temanten kakung ngunandika yayi sirnakno rasa ewuh perkewuh dirgama sanggurungi wiji ana ampeaning sun kinantenan tirtostaman sing winadan bokor kencana yayi kira-kira temanten kakung ngunandika yayi yen wis rampung sliramu miji ampeaning sun kene tak kanthi jumeneng ngadep jajar karo pun kakang kira-kira Bapa Kasmiran ibu tanem nulya paring unjukan tirta wening kunjuk temanten sekalian nggir kowe putraku Budi Cahyono lan anakku wedok Tri Indah Wulandari moragi sira tak paring unjukan tirta wening ing pangajap murih wening samudayane nggir amin kira-kira sindur binayang teng hawarna gula klapa ingkang kagem hanyekepi punang temanten manjing ning madaning sasana rinengga pangapunten kene gak nganggo kira-kira mungkin nek gak padha kali gambar ngoten lho lah iki wis mekan ngene gak kira-kira engko kula gambare ngideg ndok bae sungkem
Jadi ben gak salah dalange kira-kira ngono. Kira-kira temanten sekalian kakanthi ning madaning wisma jati dalem priyangga dalem bapa kasmiran ibu tanem. Kira-kira upacara tanem jero ingkang menang hananem putra temanten Rama miwah Kanjeng Ibu ora ketok blas. Kira-kira dipaidu tamu malah niki. Kira-kira Bapak Kasmiran Ibu Tanem Kunandika nggih. Putraku ora getak kanthi ning wadaning sasana rinengga. Kanthi lamat-lamat moyo. Laras moyo manem Brahma. Timbang kira-kira seneni terus aku. Sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasongko tumedhak ladrang pengantin
temanten sekalian kakanthi manjing ning madaning sasana rinengga songo paeng ya songo ta nek songo berarti setu paeng ya songo sembah nuwun Eyang Dayan ingkang sampun mranitisaken sakral panggih ugi ngaturaken tarima kasih keluarga agung saking Karawitan Sanga Laras ingkang kepareng sampun mranitisaken wonten ing upacara sakralipun panggih mekaten nyuwun langgamipun Mbak Yu dadi ati kewala menika mangke kalian madal pasilanipun Dumas Manggolo awit menika sakralipun panggih sampun purna tamu kula suwun sekeca lenggah kalian mirsani midhangetaken lelipur saking Sanga Laras langgamipun dadi ati nyemak Mas daya-daya madal pasilan Bapak Pardi sekalian kepareng niat saking palenggahan nyuwun palilah jawat asta salaman kalian Bapak Kasmiran Ibu Tanem saperlu badhe metuk besan Bapak Pardi sekalian salaman kalian sing kagungan kersa Pak Pardi nyuwun palilah rumiyin
jejer deh yo gandengan deh lah apa nyuwun gendeng beda iki nek pengen kapilot apa pengen seriwu neng ya ora apa-apa waduh awas yuk Pak Pardi lewat terus ngendikan tak tawani po ganti gendeng ya dilanggame aku wedang kuning ya ngene iki menak sing joget jago mau Pak titik-titik urung bare watuk walah ya aku ning wali kono tak tewanggap terus kok ya menak banget aku senajan to kaya ngopo hup truk sriwuning mustika tuban lagu tresno tuk wong lali ora kelingan hup truk aku ki gumun dhuwit kok turah-turah to kene iki Mas aku oh panen nggih aku ki mung domblong kalih video awakku dhewe tanggo pamer ning wali kukun kok ngene iki lho cok dadi nek ngersake tembang aja mung melili aku ngono nek nang kene tenan kok kapilut Mas tek sriwuning Mas tek lali janjine Mas tek nek kula sak kanca biasane melilik ngene karo njaluk monggo dilanjut Mbak Yu jan Pak Pardi yang-yangan iki pacaran nih oh cilikane dereng jan senyume buke leh aduh ya monggo Mbak saking Songo Laras papane tebih menika langgam dadi ati saking Songo Laras para tamu kakung putri para pinisepuh para pepunden ingkang dahat minulya ing budi upacara pamethuk ing kadang besan sutresna besan mijil saking Duren Sawit Jakarta Timur Bapak Hadi Sukarjo Ibu Suminem duta pamethuk ing kadang besan Bapak Pardi sekalian
adalah keluarga besar dari Duren Sawit, Jakarta Timur. Bapak Ibu Tri Indah Sulandari, sarjana akuntansi, magister akuntansi. Awas. Yuk. Selamat datang Bapak Ibu, dipersilahkan langsung menuju di tempat pelaminan. Tambahin sak pupuh co, songo laras. Monggo. Ora sida tambahi mergo wis rampung. Maafen daku, suwuk mawon. Pangapunten songo laras, sirku mau tak kon nambah sak pupuh tujuannya ben tindake rono rada kepenak. Ning awit lokasi menika papanipun perjalanan kurang luwih 3 kilo, dadi nek tak gawe kesuwen ku malah kawanan wonten nggih. Dadi bakune pun rawuh besan sampun gema wahyu ilahi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an samapta. Purnaning wayosan ayat-ayat suci Al-Qur'an mangke Karang Taruna guyub rukun RT 13 marak sowan mekaten. Pramila konjuk pepunden kula ingkang kinabekten Rama Kyai Habib waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sasana wedal lan papan kula aturaken panjenengan sumangga ndun. Rama Kyai Habib waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kula aturaken panjenengan ngajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن
فإن أطعنكم حتى يلج الجمل في سم الخياط إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم ثم السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.